Cak dikin riin. Tapi duduk di antara dua sujud. Setunggal kali tiga. Nang, cak. Duduk di antara dua sujud. Oh, enggak. Kowe tiru-tiru. Dah. Ribon. Kowe tiru-tiru cak dikin. Mati kira aku bodoh tenan. Ora, roke lungguh. Nah, wis kaya ngono luwih sopan. Nek sindene wis lungguh tukang potone ora usah jelalatan. Sunuh senengane. Bagi sing penting saiki ngene ndah. Iya, Mas, biasa. Iya, biasa wae kok. Porsine ora usah kakeh, engko malah nyaingi dalange. Oh, nggih. Pindah malih kula nyuwun pangapunten nggih, Pak Antus. Pak Antus. Endararas nyuwun pangapunten, Pak Antus. Oh iya, Pedro. Mungkin mangkat kamu Pak Jambi itu. Eh, cangkemmu. Kandakno karo Endararas aja dibaleni yo. Nggih, Pak Antus. Wah, jan ana bubu kejer ya melu. Melu mangayu bahagia. Nggo, sak dikin dipurba. Pripun menika? Ayo nembang. Kene nembang ndak gelo men dalange kesaing. Dalang itu pembawa cerita. Oke. Okay. Ya. Mau karo Cak Markaban ora disengaja ning. Gimana lucu. Nyuwun dandang gula tintinganipun, Mas. Wigatine. Wijane kleru larase. Moji. Wigatine. Kaya agung. Wigatine jane iso aku timbang dalange. Heeh, asine apik kowe kok. Apik aku. Wigatine. Gawane gamelan apa-apa kok gamelan dhewe lho. Aku kur ngetes kupingmu. Heeh. Wigatine. Ing dalu puniki. Cak dikin ki ora teges pamer handphone ki ora. Mburu praktis secara teknologi ngono. Mapan wonten Pondok Nurul Huda Ploso Rejo Kang Tlatahe. Ploso Rejo ki mungsuhe Ploso Jenar Sengguni. Mengga ing ucupipun rati ngedoh miku Mas menoram bungo ambal warso selikur yakti jane nek ape selikur warsi terus terserah sing gak gawe to iya ora gadrigis dalang gadrigis kalis ing sambikala amin samudaya nipun nino nanu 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 nino nanu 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 nanggap sekeng hiburan dangdut gandrung dalang sutir lan dalang gemblungi Abah Sarip Kang Joyo. Tepuk tangan untuk Pondok Pesantren Nurul Huda. Cak Dikin. Wonten dawuh, Mas. Bapak Sudir yang sabetane beda karo padatan. Heeh. Saploke duwe demenan iki terus dadi semangat. Aku ki yo gagas. Aku ki dikandani jare Pak Sudir duwe demenan aku. Sudir demenan. Wong ngusek SMS e gak jedhak kok. Ora konangan karo mbokne bondan. Jarene arep lunga wis mulai nyetir motor tujuannya ora jelas sih. Mbokne bondan wis mulai ngangkat asbak. Nang ndi? Ngono ki dhek terus priut. Terus jukuk lulang nyorek kana kuwi. Nyorek jebulane oh molek aja buka rahasia kowe
saiki ora tambah lemu. Kowe aja demenan, ora bakat. Ora ajari. Takon Cak Dikin ngene. Nggih, Cak. Lek aku ngono santri iki sing apik iki ya manut dawuhe kiyaine. Contone. Paling ora nurun apa yang telah dilakukan kiai iki, santri ini kudu iso nuruna sing apik. Lah aku bojo loro iki mergo abah ya loro, dadi aja padha bingung. Ada pendapat lain, marhaban coba, ini diskusi panel. Saudara marhaban. Enggak coba, tiga imik. Ada. Cepet, nang cepet. Kalau masalah istri dua itu abah dengan saya lebih dulu saya. Ayo. Saya tahun 70 sudah punya dua. Sampai sekarang masih rukun tuh yang pertama. Yodomangan. Jadi kapan? Bagi saya Islam tetap memperbolehkan itu. Saya nggak akan mempersoalkan masalah ini. Karena sandang pangan, derajat pangkat, jodoh, loropati itu Allah yang punya. Diwenehi bojo siji perang dina ya ana. Ngantek tuwa ora diwenehi bojo ya ana. Dadi ngene tak balekke ya. Nggih. Rabi loro utawa lek utawa lebih itu Quran itu memperbolehkan. Boleh itu berarti bukan perintah. Ya. Ya. Boleh kuwi hukume apa? Hukume wenang. Hukum iki ana sunah, ana makruh, ana haram, ana wajib, ana jais, ana meneh wenang. Boleh. Kanggone sing mampu, sing ora mampu aja. Rungokke Mas Rongga. Dek niki ning demenan. Demenan kuwi kena sebab kuwi salah silaturahmi. Waton ora dadi penjahat kelamin. Oh iya, beda ya, Dek? Beda. Lanjut. Sesuai karo ajaran abah. Ini kan hubungannya dengan Nurul Huda Mas Dikin. Umur 21. 2 menuju 1. Artinya loro-loro ning atunggal iso menyatu antarané para ulama umarok, antarané dalang karo pengrawit, antarané seniman yang lain dengan dalang, antarané dua perbedaan bisa satu, sing lanang karo sing wedok dua perbedaan bisa menyatu. Beberapa perbedaan ku bisa menyatu akhirnya apik. Nek anggepe aku umur 21 artinya 2 menjadi 1 itu perbedaan pendapat iku merupakan suatu wacana. Saudara marhaban, supaya okay. Jangan berbelit-belit. Ke intinya saja bagaimana? Intinya adalah wong kuwi siji semeleh ning Gusti Allah, sing nomor loro yaiku mau apa sare aku utama. Saudara marhaban. Oke, okay. Semeleh ki apa? Sebab sing diselehke ki barang. Ati. Saya lemparkan kepada Regube, Cak Dikin, semeleh ki apa? Ngagemo ali-aliku. Lanjut Endah Laras. Das ora kaya Cak Dikin kanggo mikir diselingi lagu. Wah, wong wicaksana iki ana kowe. Lanjut ndak? Lamun Abah Mansur.